Jambore komunitas mobil tua menika dipun estreni dening atusan pasarta saking maneka tlatah sapulo Jawa. Inggih menika para sutresna mobil jerit ingkang asal saking Surabaya, Madiun, Solo, Purwokerto ngantos kota Semarang. Salebeting jambore sakmangke mlempak maneka jinis mobil jerit wedalan taun 7 dosonan ngantos 9 dosonan. Maneka mobil wedalan pabrik Daihatsu menika dipun pameraken wiwit saking ingkang orisinil ngantos ingkang full modifikasi. Kadosta mobil jerit taun 80 utawi G10 ingkang lampunipun kothak sarta jerit wedalan taun 7 ingkang radi cembung kanthi lampu bunder. Kejawi minangka ajang kangge mlempakipun para sutresna mobil tua, kanthi tumut krida menika saged dados sarana kangge tukar kawruh lan pengalaman ngupu kawis mobil tua. Oh, yang saya pakai tahun 80. Kebetulan saya dapat ya bahan saja, kemudian saya bangun sendiri gitu aja. Proses kebetulan saya udah ganti 4 kali, jadi kalau kesulitan kebetulan ya nggak ada lah. 8 kita dari DCC sendiri ingin menyatukan seluruh komunitas jerit di Jawa dengan undangan sejawa ini. Walaupun berbeda bendera, tapi tetap kita paseduluran yang kita nomor satukan. Jambore kasebat ugi ngiras kangge mahargya pengetan wolung windu komunitas jerit Yogyakarta. Lumantar krida menika kaajab saged nyupeketaken sesambetan antawisipun maneka komunitas sutresna mobil tua saking saindenging pulo Jawa. Fauzan Ahmad, Jogja TV.